Siap Pak Kakok. Wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Ya Kusuma Wijaya bajing loncat kane getuk ya Pak. Getuk. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa Nduk? Getuk, getuk. Oh getuk? Iya. Rock and roll wani? Iya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya kuat. Telaknya aman? Iya iya iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggorok. Kita di bawah saja karena Oke. kulina di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah Ah. soalnya. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi? turun langsung Banyuwangi Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Getek ya Mbak Niken. Iya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus diarani koyo Pak Igin. Stok mirip Tapi pasaran. versi muda. ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nang nempak Git. Meneng kok Git iku Git. Bagus sih we Git. Ngene Gus Idam. Getok Dok ya. Hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungan ya? Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock and full roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Dek tiket. Nah, anu ora pas lo hidupmu nonton. Ora pas. Sore-sore pada bulan, ayo konco kepada dolanan. Rene-rene bau berangan, rame-rame pada kucingan. Kae-kae rambane yen disama Getok. Moto ngantuk. Getok Nduk. Yen rapet Nduk. Yang kedua, rock and roll.
Tepuk tangan buat Niken Salidri luar biasa. Aman ya. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning Tidak nyatanya. ada masalah, Pak. Sudah ada Pak, enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas Profesional. harus Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loroin ning oman itu panggung iki lho sini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin gres. Barek munggah panggung ngadep tebak ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Bakale ki adewe bungah, Pak. Alhamdulillah. Profesional. Mas Yawi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Iya, Seni Pak. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo nek? Malah. Dagelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duit monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Nek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mah Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak Ken. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada apa Apa, ini? Pak Ken? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Oke, Kusuma Tadi Wijaya. ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai dicor. Orang. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenang. Ibae duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Heeh. orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bareng iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Iku lho apa? Lagi susul arep bilarku wae. Gini toh. Wah, Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Atu kasih Sanju. Atu kasih Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Sapa ngomong rene? Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, Ji ya, ya. ya. Engko mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne tumbal. Iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinong. Heeh. Jelas. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lah mu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut, manut. manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Oke. Artinya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Nah, ditungakne sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Piye to Pak kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Tak kira Salida. nek Akbar Niken oleh Agni. Pak Kangkoi buka Ya ora wong Lah
Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Alah, terus aku seneng. Mangke mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Pak? Ah, Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Nah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enaknya sing dia Pak. Sing di Nah, manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau loncat apa jaranan? jaranan? Jaranan. Jaranan. Berarti lagunya ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang ayo yang sing Yang, Mayang yang. iso jaran kok. Wiwi, Kok sing wiwi. jaran kan loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Napa? Lho kucing nomalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro sing wedok loro sampean iya, iki butuh to lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. sedok lungon. Aku kekurangan delok to iki lho. Kurang rambut. Ora kalo keluwian. Sampean sakit to? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggak katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ya, yuk kaya ngapa? Yuk. Paksi. Ini jalan pecahan nih. Samboyo siaga. Yo. Ya. Samboyo Putro, goyang bulu pasar, lagu Kediri. Nangis sajrone atiku
Sebelakne, sebelakne. Yo, yo. Lagi usul. Halo.
Yudrasmara Niken Kurniawati Gamelan Bali Ibu dan anak. Ya.
sing nembang karyane sama ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih Pak. Sukses. Ayo Be, bawenane Be. Lho, Wiwitane kula. Be. karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Mboten gandreng ya pedhot ya. Jal. Toprakan ngono kae lho, Bik. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Devi. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo api. tebak. Priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan. Bendara Pas. Bendera terus selendang kuning ya. selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramana ning wasesa ning wasesa ngungrum bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, mohon maaf ora kena diporsir suarane genduk Niken. Nggih sakne. Ya. Sakne Niken ben sehat sik. Nah. Anggung marang bendara dia Tiah Sulistya pijer ngincangake hale Taman Kendang, Duk. Ya, Ayo, Duk Dek, Angelia. Yuk, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Laras Indonesia. Yo. terus no sesideman Yuk, buka celok. Ya. luwe becik paten ana timbang pisan lan kang selestya tak rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwat
Ya. Engko pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh, ngono. Ah, ya. Luwe ya terus. Urepan luwe becik urip. kota gede. Nduk, dangdut nduk. Ya. Niken Salindri, Jumeneng, ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Sambung Nduk Niken Salindri Mas TB kalau Cak Meri.